titi sonya madya latri raras rumedeng ing akasa bajang giring angin pantun lumiat ora sang buminata ing surateleng Prabu Kesmaka kadheraken ingkang abdi Kilurah Togog Twin Sarawita nglebur lampah njalak peningal jajah desa Milangkara Esti manah arsa ngupaya maring Sinuwunata Ndurwati Prabu Sri Bathara Kresna ing pengangkah sumedya males ngudi lara wirang tatkala sedanipun ingkang Rama Prabu Narakaswara Swargi marmane ingkang sumedya kasenaken setunggaling Nalendra nang tetungguling Nalendra panuk maneh Sang Hyang Bathara Senu senajan tadu pinanggih ing bebaya wis ana sasmita tuwing gara-gara kang tanpa sangkan nempuh ing baun saya dalu araras apyara sorot lintang kumadat titi sonya madya latri lumrang gandaning puspita karnaning putyanira sang duit jawara ambreng kumaraning madu bronto tandraning goro-goro bumi gunjang langit marang tangisi bumi kulawan langit tangisi bumi ketiga dawa lindu Wisnu kaping 7 mangambal-ambal lemah bengkah bleduk mangampak panjeling sapi gumarang akeh tanem tuh mati kapentang telo mina kesatan waris satu tanantuk bogo gagrak roning mandir tan sing langit udan barasa mangsa kluwung pating palengkung teja mangkara-kara dedet Erwati gunung longsor tarupada dene gunung lemah bengkah panjur geng belasah pindho babatan pasti Guru gurita jagat lir kagiri-giri tempuing guru-guru sanyata akeh para pandhita kang samya gentur tapane ratu-ratu kang samya manuwun prandini datan kataring jandraning bumi lalangit ketang-ketang lintang pindho rinontok ronto dadatit pating kelawer selara taun pating slorot Maluduk kawat condro di muka kang anyuwara banyu kang kinebur-kebur kinocak-kocak gambira loyo diwa-diwa kang samya kantoko anggragap widodari anjlih kepati mulat lawang isra manangkep bujat-bujat to menceng weting ngogalagil mandeng puceng gunung kaya ambruk-ambruk sang jamur tipe
ngakak tuting wanganto bugo kopat kapitan petitilir pecut penjalin tinggal. Senggang podo prisa kaonan ing goro-goro nyandak oyot plosota kaungkulaken sir padha sanalika. Sirping goro-goro ana swara kang tanpa sangkan jeguring akasa kaya belah-belahna bumi. Sejati yang ngurmati mijiling para perpat kono kawaning samya kandheg gegujikan wonten ing madyani wana. Kayon ngati ping samirana lumrang gandhaning Puspita.
wis keduman rokok apa urung reng? Ayo wis karang ya jeneng awake dhewe iki nang kene iki dadi prajurit melu-melu temandang para bendara mongko ora oleh bali ayo kudune ngalahi terus. Ora mulih ki kepiye carane arep mulih sesuk le apel kawanan ayo. Mongko diputusake sesuk jam semene kumpul ngono ki mak tratap ngono bulane sing ngejak mahawan. Sekarang yo gangguan teknik. Ana wong lunga kok gangguan teknik. Olehku tunggu teklak-tekluk nang kene keras ora ana gunane. Ayo. Sing dadi pengarep mono iso renteng-renteng runtung-runtung. Aku renteng-renteng runtung-runtung sing dienggo pokok dengkul. Ah sebabe dutangi ora ngenehi temenanan. Karang kowe ki wedi nembung kok ya wis udut durung. Ki apa kanggo kena udut jarum ki ora enak dadi cok ora. Gentenananya. Madara kok ora. Karang ya jeneng hadiah utawa persenane ki ya meng iki ya wis kepiye meneh. Apa wis patang wadah wis sepisanan seprene iki. Tak dol 800 kok wulih. Ana sing gentene ming 200. Anake mara tuamu. Andeng mikir arep biyen udut to. Hidep-hidep ngombungake mara tuane ngono. Aku agar iso rono kok sebabe. Bojoku rusake. Oh, dadi nek bojomu lara ki malah ora tau mara. Ora engko ora urung mara ya iki tambakno le ngono mongko aku megah. Wong seneng wong kewajiban ya kudu sing tanggung jawab ora. Mangan urung mau. Wis, ayo wis. Wong majane arep nyatut. Kabeh do ngijial ngenggake loro ngono bulane dikontrol. Sing ngontrol anggota dicateti jeneng-jenenge nyiji-nyijine kuwi arek wis cilaka kuwi mateni pasaran. Sing nggake kira iso ora bakal konangan wong rungkut. Ono-ono. Ora ora. Wondo kene ora petha ya kok ngono kuwi. Ayo kaya ngerti dhewe aku nek nang omah iki kepomo. Aku nek madang nek wis sepiringe tak buang kok. Nggo apa aku meni ngono trima jajan. Ora nek ditakokke bojomu apa ora duwite iki cokan. Nek adimu ki wong gemati kok karo aku ki. Tegese ki waton aku ora resida rabi. Karo aku gemati ya. Mulai sepisan ngarep lunga pirang-pirang dina mulai jedul pisan nak nedit 500 ya meneng wae. Ya malah boleh ngene iki ya dikumpul-kumpulke Mas nggo jukuk setik. Acilaka. Jukuk setik le. Kadang kebacut tak sileke dhuwit dadi mongko aku arep rabi meneh bojoku ora gelem tandha sikil. Tandha tangan ke tandha sikil.
ya semen lah. Kate wis mangan. Lho. Mangan apa? Mangan apa? Mangan segong kok darane. Aku agek ora arep saru aku. Arane dikrungokke wong pirang-pirang darani saru to, tekate wis mangan. Mangan sego kok. Oh. Di sprene iki ya wis tak jukuk apa urung sedhike. Urung ya semen, tekate wong pomane ora tak dol ngono. Winganane ki tak rewangi kedungsang anakku rak sing barep lara. Kadang anakku wong aku kok ngene, bojoku kok ngono, anakku kok rada melek. Aku ndek pikiran nyeleweng apa ya. Gandeng apik iki ditakokke wong pirang-pirang aku ya tetep ora oleh kaya sing tak alasan ki netune ora jodoh ya ngalor ngulon ing pengangkat ya tak pek dhewe. Ninggataken agam wong anake kok dipek dhewe. Angkone ora tak pek dhewe sing mulang sapa? Tegese tak pek dhewe ki ora kok njuk tak senengi tak pek bojoku ora cengelmu amo. Tak pek dhewe ki tak mulang tak wuruk ben dadi bocah utama nek apa sesuk oleh bojo kae bojo paling ora ki insinyur. Utawa paling ora ki juragang. Sing di toko di Corolla. Wong anak Bagong ati goleke Corolla lene. Agek goleke pitir pelae peyok kok Corolla. Ayo saiki karang kowe iki karo aku ndek kewajiban jaga, Gong. Ora kena mulih nek durung tekan titi wancian. Wis ana dawuh iki mengko penjagan Petruk Gareng Bagong bubar. Nek ora ya kudu patuh lan teguh nang kene. Wah. Aku silena dit. Atang bodolan. Aku emono tekate kangen karo bojomu wingi jam 6 rupun mulai lah. Anili tanduran bote. Karone aku ya ora apa-apa, Prek. Sapa sing ngerti apa kangen kok diumumake. Mulane urung menyura kaya biak-biakan. Ora wae. Sing domongake iki. Anggarang yo kangen karo anakku sing nggo santulan ki weruwun Bayu Manggarmaya. Karone aku tekan Madonna nggone mbane. Aku kan mulai cerak kok. Agregete nang pikir ki wis ketara wah. Kene adus keringet iki Petruk nang omah adus keringet. Sebabe mlaku ngono. Ora kok adus keringet mergo piye-piye ki ora mung mlaku ora adus tanggane Petruk. Ah iya. Wong nek rupane elek ngomong-ngomongane ya ora patut. Aku ya meri karo Gareng enak ndi ditutke karo Mbak Ayu e. Ayo ngono kuwi terus sing apik. Ayo Kang Gareng enak ndi ditutke rumah sak iso renteng-renteng runtung-runtung padu ora tau. Do pentelengan ora tau. Gareng kuwi. Ah sebabe iki kalah karo sing wedok.
Coba menang ngono ya nyenggara macan lah wong kalah. Gareng wani mendeleng kerja wilayah modar kowe kae. Ya men kan. Awak-awakku dhewe ya semen. Watone Mbak Ayu kuwi tresna karo aku. Nek karepe mono ya arep ngombongi karo sedulur-sedulur kuwi. Agek do linggo jejere Mbak Ayu mliwat takoni, "Omong apa mau?" Ngono winginane iki aku ndelok foto. Jane dudu fotone wong wedok, gambare bintang film ning sing cilik kae. Tak iling-ilingi ra iku kapyuk gudeg e. Mulane kowe aja cocok incang-inceng reng arep ming gambar kuwi bisa kelakon pikiranmu ki wah ndaeba nek duwe mesti ngono. Wis rike Mbak Ayu ning kono kuwi. Ayo. Wis kurangane apa wis ditukokke TV. Dihiasani Yamaha. Amin kon kutuke kok. Nek yo ana eleke reng nek kowe kekutuken kurang pengalaman. Elekan mendem wong kae ora. Jan iso nerangke tenanan. Wis. Tenan kuwi nek gugu karo aku reng. Kowe kudu nekanono nggone Pedro utawa nggonku. Sing isine mengko pamite karo Mbak Ayu muni latihan. Ya melu nek latihan melu njur. Muni kepentingan ngono eta-eta kowe ngejak sapa ta sapa ngunjuk wonge culke ning dalan goblok kok kowe ki ora. Ngomong-ngomongamu wis ora adong ora. Kang Gareng, engko ndak silak awake dhewe mengko keprisan para piyayi. Omong-omongan ki ra ana enteke saiki ayo padha nglipur pikir sawetara gending. Gending. Aku mung weling Gareng kuwi kok. Sesuk. Ane dicarana anggere kowe konangan digemboske banmu. Silong kowe iki ya goblok ora. Aku piye carane ngapusi karo demenane cilaka wong lanang kok kekutuk ora. Ah wis. Kowe nyuwuna prisa karo kuwi para rombongan kuwi rak kowe iki janjane rak pancen nek arep kepengin pentasmu kuwi apik. Kowe kudu gelem celelang-celeleng ngono reng dadi perkara lakon elek lan orane kuwi gumantung ana pikiranmu ning kowe iki golek pengalaman. Ha men gane lunga kowe ora ora jalaran kowe didak watone ora ngono. Ora apa-apa. Tur upama ya ora. Ya. Ora gelem beguru karo Semar kaya tru. Semar ki wicaksana ya. Wis saiki kowe gendinga sing apik, dolanan sing becik ya tak ninting. Aku tak krungu pelok barang, Truk. Ya prayoga. Iki gendingan iki, Gong. Aku ngendang ora iki. Rasa Gong. Ora urung ngendang elek kok. Anggene apa, Reng? Kutut manggung sing penak diwiletke rangkep narak ngono. Kuwi iseng-iseng ya. Sing nembang kowe dhewe ora tak pasrahke para ibu-ibu waranggana ndak do.
Gendingan kuwi sing apik kuwi ya sing kira-kira ki kabeh muni, awet nek gendingan soran engko yo wira suarane yo ming do kementhus. Ming kebat-kebut ngene iki karo kacamatanan ae. Ayo kuwi apik iki kudu kompak bareng. Kutut manggung pelok barang diwilke rangkep jan ketok le seneng banget. Ayo wajutke Kang. Ya, nggo gawe iseng-iseng awake dhewe. Lah iya. Cocok karo kanan awake dhewe nang kene kudu tunggu lan jaga ngruke gending kutut manggung regeng. Ayo.
ngarepake gong leren. Wah, iki upama dibawani sing apik ngono nganggo gawe seneng-seneng penak. Ayo. Prayoga tak pasrane ya, Kang. Yo. Nek ngrungokke gending ngene iki gambarane atimu piye, Ren? Ayo ketoke seneng. Seneng kepiye coba? Nek aku nek ngrungokke gending ngene iki ketoke kaya keweruhen kahanan alam sing becik ngono. Nek kowe paling-paling ming weruh anakmu kae to. Seswa prasan nyalangene jaba nah sing bener ki jane rak langan wilapa ta langan wilapa ki apa Jaba kok wilapa. Padang bulan. Kae cakepan kae bener. Nek catet aku kok Purwaka ngono. Wong sing goblok iki kowe. Ning Purnama, wah nek tak busake iki tak gantine mo iki. Mo kene pe dadi pademo. Kowe ngawur wae. Purnama kok njur dilipat tembok aja. Iku kleru meneh ki nggonku. Catetane surja e. Yogya ngono. Padane Yogya ora surja. Kene-gene nek muni kepasang ae kok pasang surja. Kuwi kleru sing bener ki Yogya. Ya. Nah sing asli miturut pakem ki surja kok. Kowe wong dibenerke ya malah ngeyel e. Kendangnya kurang terampil iki. Moyoke pengendang meneh. Ana wong dibawa padha kok dinduwut. Ketoke kaya regeng ngono e. Aja bon aku sing nyekel kendange rak dasar nengen tur upamane iki. Sore ya apa kutut manggung dung dung dong dung ternong terkenang terketak
iki terus digongke apa njaluk wileke selembar ya apik terus digerongi ya. Ya. Dijogeti ya. Penak banget kuwi reng mulane kuwi wis sae genten kowe sing nganu truk sing gedeng truk sing ngungkuli gareng nggo hiburan tenimbang nang kene ketoke kaya welo ki apa welo ki tegese ki kaya ki nglangut ngono nggo seneng-seneng lah ayo latihan ayo ngomong tadi sing ngetuani aku Slendro apa Pelogo Slendro yo kowe engko agak iki rak urut to gareng Pelog kowe Slendro aku engko Pelo amune Pelog lo Slendro yo Pelo aku yang nganggo dibawani narak ngono iki permen do nyambut gawe rujak jeruk dibawani rek mengko terus ladrang ditibake kendangan mentaraman seneng Kile nembang ki ketonto-tontole mulih. Diadangi tengah lawang ya. Wong nang tengah lawang rajang-rajang iris-iris ora ngadangi wonge. Suarane empune kurang jengek. Aula rajin rujak
tung tung deng. Cincine kendang. Dung dung dung. Ini ora carane kiprah to. Ha iya, kudune dilaras. Catetane nggonku kleru Giloreng. Ha iki jemruk e. Jeruk. Wong jeruk kok jemruk. Wah, iki oke sing tak busek iki. Awak ora iso nulis kok nyatet iki. Waduh. Lagi kok kleru tekku kok neng kene awak payah gamblah. Ning sing bener nang layah. Wah, iki sing kleru nggon awak iki. Shoot. Awas. Tung tung tung. Duh.
leren meneh, Truk. Iki tembange pocong. Bariki mau iki terus pocong. Pocong. Oh, pocong rubuh. Ora. Tegese pocong tembang. Ora kok pocong rubuh gerak gending. Oh, kae sing tembang bapak pocong kae sing ngene iki apa ya, Reng? Piye? Piye coba? Bapak pocong cangkemmu marep mengisor. Menduwur. Hah? Menduwur aku iki kelenteng ya. Menduwur kowe iki kelenteng. Nek upama disuntar rak mengisor goblok ora. Ane ora tiba suku. Wah, wis ora. Rasa dadi seni wae, Gong. Karang pengendang kok nembang surat. Senajan tembang ning tuladan ngelmu iku. Aku dicatetane kok. Ya syukur. Iki payah iki catetanku tiba iye. Dibusak. Diganti buku. Iki mati botas. Kas. Wah, dene tak rusak. Balah wis. Jaku tiba samya. Sani. Ais bukuku rekam iki. Buku iki akibut nyatete diye ae malah dadine yo tulisane gambar gunung. Kowe iki wong ora iso nulis kok nulis to wer wis. Nek pancen pinter ki ora sanggo tulisan wae bisa kok. Rujak jeruk. Banget piye Mas, Truk? Ora ngobang-bange.
nang kene iki ngono dhisik dhewe. Heeh, tak catetane. Nang kene iki piye yo, Bang? Rasane ngati suwe temen aku ora ditiliki mergane keset. Aku lek nyatu kok yo muni keset ngono. Ora ditilik kok ditekeni keset. Marai mumet ngrasake tembang iki gregeten ngeli wis rampung. Ngeli kok wis padha wae karo sing ngenong. Aku ajur blubut ora. Wis coba saiki kowe, saiki gending. Aku, Wah, payah iki. Ajare kowe iki wong seni, ada nggo hiburan. Ayo hidup-hidup latihan ngono. Cilaka iki aku. Ayo ora cilaka-cilaka ngono ming karek kowe mengko nek pancen ora iso tak kandhani. Ngono. Dene nek wis iso ya syukur. Arep ngending apa nabuh apa. Aku ki nek nganu senengane ngrebab e. Ayo ngrebab ya kena. Ngrebab aku damuk e. Ah sebabe kawate boros. Wong ngono kok ngrebab lho iki. Wis kanca-kanca ki njur kowe nyuwun njaluk gending iki ora diparingi ngono. Nek sing karo aku do seneng, nek sing ora akur karo aku ora muni. Ora ditabuh gamelane. Amulane kuwi karo kanca-kanca kuwi sing srawung sing apik ngono do kanca-kanca kuwi kumpulan ngono iki melu teka ngono. Dadi jenenge iki saya tresna ngono. Witing tresna jalaran sangka kulina. Nek tumrap umum, nek karo wong-wong ki witing tresna jalaran saka boros. Aku njur boros ora. Wis arep gending apa ora nek gending gek nyuwun gending sing apik. Nek ora gending ya ayo gek do turu wong soalé awake dhewe iki jaga ngono. Doleren. Wis, bareng rasah gendingan. Kungwang gerdorak mleren ngati-ati. Lah wong kon jaga supaya bisa ndelok kanan mbok menawa mengko wong Kurawa padha teka ngeculake dom spri banyu. Ha nek kowe do ting glidrak ngono kuwi apa ngerti laku ning Culika? Bruni. Leren supaya ngerti Culika. Ya nang wis teka nesu ngono kuwi wis rampung san. Aku urung gending iku mau ya, urung. Sing gending agek kowe karo Petruk ya. Ha iya, wah agek 2 kaset ya. Sesuk lah kabeh. Reko-reko wae. Tole, apa-apa iki bendaramu Sinuwun wis lenggah ana ing patuwon Randua Tangan. Disebo para wayah-wayah ora liya kejaba ngrembug ajuning senopati senadyan to kowe mung kawula cilik waton runtut pasebanmu bakal nampa pangalembana saka Bendara. Iya, Pak. Ayo Dole.